wedok ae. Laku tumu-tumu. Bu, ya ampun, aku salah buane sitok ae lho, sepurane ya aku ora iso mangan sotomu. Iki matur nuwun penting dongane. Unu kuwi sing ikhlas. Ki sing ikhlas. Sing ora ikhlas. Sok-sok kuwi karo pamer. Gelange tong teritik. Apene salaman apa ngene enggak mungkin. Iki wis kok kene di. Nah salaman umume kan ngene. Kula buah sakniki nuwun sewu, nuwun sewu. Kula niki mboten mriki mawon, mantun niki kula mlampah-mlampah melih. Mangke kula mboten. Keplekno. Kuwi enek sing ngono kuwi sampe ndekenane tanggoku keculek matane. Kon pamer gelang ngono. Pamer gelang, mangkula kuwi lek enek duwe gelang, duwe kalung wis ora usah dipamer-pamerke. Eneke kuwi. Paham ora kowe? Bojomu barang lek duwe apa-apa ora usah mbok pamer nang ngarepe wong akeh. Ya ora apa-apa, sing penting akeh kok bojoku. Maju ke depan. Oke. Siap, gerak. Oke, nadanya E apa A apa O? O? Enak. Masa nada O kuwi lho. Iya.